wonten inggil mboten ana apa ben luwih cetha. Secara lighting lampune men dhuwur panggung men nadalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu bulimbuk. Wilujeng dalu. Alhamdulillah. Niki teng griya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu bulimbuk. Dalu, Mas. Niki teng daleme Bapak Sugeng Haryadi mantene Pak Haryadi kalian Ibu Riminati. Koclok iki. Kuwalik. Piye ta sing ditadat? Mantene iki Bapak Wakiyo karo Ibu Katina. Hus. Ngawur koclok iki. Sing putih to Bas iki, Bas? Sing dadi manten menika Mbak Eka Rista Anggraini kalian Mas Sugeng Haryadi. Sugeng Haryadi. Nggih, ingkang kagungan kersa bapake Mbak Eka menika asmane Pak Haryadi. Pak Haryadi napa Pak Harek? Pak Harek sapa lho? Lho aku kenalku Pak Harek lah omah kene iki kae. Pak Harek iki kenalmu ning ndi? Lho Riau to niki. Priantun Riau to. Ning kono. Ayo tau ning Riau lu daerah ndi ya? Lho Riau iki nggone sawit kowe mung dibleki sawit ya rono. Kowe mangsamu apal kula kali priantun mriki. Wah lha niku nek daerah lho Sil, Sungai Keruh. Iya akeh ngono ki Sungai Lilin ya enek kok mangsamu. Oh tapi nuwun sewu Pak Harek niku bapake Pak Harek. Pak Hari. Pak Haryadi, bapake Pak Hari kali bapak kula. Bapak-bapakku dulur to, Cil? Dudu ora kenal rek. Dadi lah terus dudu maksudnya piye maksudnya? Dudu kok kuwi, dudu jelasno. Saking ibu, asline saking ibu. Oh, karo ibumu iki sih ana hubungan darah, waris. Mboten kenal. Lho, tegese piye? Sak teko mbah, maksud kula saking mbah ngoten. oh munggah neh. Mbahe Pak Haryadi kalih mbah kula. Nunggal mbah. Ya atuh mbah nyai karo kene ya kenal kowe rumangsaku angel-angel Wong koclok kae. Lah sedulur saka endi kowe? Ngene lho, tunggale Nabi Adam ngono lho bener-bener. Iya ta? Didongakne tet mantene ndang meteng. Kowe iki koclok lho. Nek ndongake manten ya sing halus, mugi-mugi Mbak Eka kalian Mas Sugeng dadi pasangan sing awet, sakinah mawaddah. Lah bener bulimbuk kok langsung ndang meteng dijujuk to the point. Sampeyan ngono kuwi wis didongakne wong kene kabeh, wong sepuh-sepuh ndongakne ngono salaman, sakinah mawaddah ya Dik. Kuwi genah. Lah aku wis tunjep wae ndang meteng cukup. Lah sampeyan kan wis mau aja nganti pegatan. Iya. Lah itu cukup. Kowe ya krungu to kowe? Krungu. Wong aku ning dalan rame geger. Sakinah mawadah lan warohmah. Tegese apa tadi? Ilang sakinahe. Lah nyapa? Garek mawadah karo warohmah. Lah tegese lah sing wedok budal ning jidah sing lanang tunggu omah. Lho kula awakmu, lah aku beda. Lah aku wonge intel aku iki cara nggon tanggung jawab aku ning wong wedok tenan. Tanggung aja apa-apa jeneng kok percil. Lho. Jeneng kok percil nganti besok ya tetep percil. Asma Kinarya Japa. Jangkrik kuntet e jenengmu apa apik-apik aja. Lho aku kuntet lho. Lah percil apik no, per itu persatuan. Jadi persatuan. Ada dua suku kata. Dua suku kata per dan cil. Per itu adalah persatuan utawa rukun. Cil iki cilik. Dadi awake dhewe rukun karo wong cilik. Lho iki lho jeneng percil kaya ngene iki lho. Lah lagi guru ngono lho tegese. Lah awakmu jenenge kuntet apa? Kuntet ada dua suku kata, kun dengan tet. Kun orangnya tekun. Tet iki nyantet. Dadi awakmu tekun nyantet ngono lho. Dadi wis ora usah diomongin iki. Lama kuwi iki. Lah nyapa? Menjatuhkan reportase saya dong. Reportasi diengkolmu. Reportasi. Maksudnya sing ngene iki lho. Reputasi. Lah iya reputasi. Ngarani aku tukang santet tak leboni weteng tak leboni radio. Ora apa-apa mbok leboni tak setel palapa malah keri. Ayo mbok leboni apa padha Banyuwangi le. Tak leboni wajan kowe. Tak golekne gedang tak campuri apa ki glepung dadine gedang goreng. Ayo. Wis tak leboni kulkas kowe. Oh, tak leboni es. Ayo kena diombe. Tak leboni telek. Lho, jerone ya telek tok tet jenenge weteng iki koclok ya jane kuwi. Iki nderekne bulimbuk lho, iki ado-ado lho. Jenengan saking Jawa Tengah nggih, Bu? Rembang. Kalau wau dalu saking Unut. Weruh. Pedhot sama nak karo aku ae. Kok ya weruh lho. Penontonnya akeh ndi Dek bengi? Oh ya akeh waku to. Ora mungkin. Lah tenan lho waku tak kei bom kok. Dikai bom ngono. Tapi nuwun sewu, umpamane awakmu ndet resepe manten kudune awake dhewe. Resepe manten. Resep ngapunten lho Bu Limbuk. Salam seduluran. Resepe manten kepengin keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Bener. Sing penting iki kepengin menjalani golek ana jenenge Fatimah. Fatimah. Lah Fatimah jarene saiki nang Hongkong. Nang Hongkong.
Fatimah ki nomor 1. Fatimah itu tegese. Fatihah itu penting. Wow. Jadi menjalankan apa saja itu dilewati dengan Fatihah, itu penting. Tirakat sing temen karo sing gawe urip. Ojo tirakat ki mung rono rene pikirane ra karo-karuan. Menuju ke atas. Menuju ke atas. Oh iya, terus madep mantep karo sing gawe urip. Mah, weh nomor 1. Madep mantep lho. Wo madep mantep. Ki nomor 1. Iya. Nomor loro. Ki kudu sekolah TK sik. TK sik. TK itu tegese apa? Tunggal karep. Manten lanang karo manten wadon tunggal karep. Oh. Jadi ono apa-apa dipecahkan bersama. TK. SD. Mari ngono tingkat SD. Yeah. Siap damai. Manten lanang karo manten wedok siap damai. Tukaran aja nganti krungu tangga. Gendeng untet. Gendeng piye? Aku dadi anakmu. Wong edan. Kowe gendeng-gendeng ni aku lho kocok kowe. Kok pinter lho. SD, SMP. Lho, SMP siap memberi pembinaan. Wong lanangku siap memberi pembinaan karo wong wadon, karo wong wadon. Ora usah ngomong ngono to Mas aku. SMP terus sing keri SMK utawa SMA. SMA siap memberi anak, siap memberi keturunan. Oh, nek ora iso duwe keturunan, iso awakmu turut dalan. Iya gendeng. Oh, cirine wong gendenge omong dhewe, Tet. Mosok? Dadi cirine wong gendeng ngomong dhewe. Wes omong dhewe ning dalan. Lho ning kene gak enak iki. Ora, ya nun sewu sing ngomong dhewe ket mulai sore sapa ya kuwi titenono. Dadi aku enggak usah omong. Perasaan kok ora puwe. Dadi aku wis ora usah omong. Aku nyindir nek aku wong ciri-ciri wong gendeng iki ya ora gur omong dhewe ya. Aku mau arep rene, kok Tulungagung bablas rene. Takon alamat kene pelem. Mosok to, Bos? Lah tak ono ning pojokan perapatan ono wong ijen ngono kuwi. Sapa? Sampeyan ngerti pelem niku pundi ngono? Ora. Wangsulane kok ora. Oh ya bingung aku. Ngono ya. Sampeyan ngertos sing nggen wayangan mengke dalange Pak Sigit. Ora. Wah. Berarti saben-saben ditakoni ora jawabe. Sampeyan nganu napa niki jenenge sapa? Ora. Bareng tak telisik, tak teliti jebule wong edan. Oh, gendeng niku. Gendeng. Jebule dijak omongan apa ae jeneng wangsulane mesti ora. Ngono kuwi. Iso koyo ngono to. Cak percil. Dalem. Kowe mau rene bojomu kok jak ra? Ora. Kowe upama kon mangan lho ya kon mangan gedebok iki doyan ora? Ora. Padha tunggal ning pojokan perapatan iki. Berarti awakmu sing wong gendeng mau kenal. Ora. Iya. Wong padha gendenge kaya ya ikur ning kene sing gendeng iki. Sampeyan roh wong gendenge mau, Bos. Roh. Lho. Rohno. Roh ndak takoni kok. Kowe roh, Tat. Lho, ya rohno. Aku ora. Iya ta? Jangkrik tenan balik gendenge. Lah, sampean nuwun sewu lho, Bos. Iki penak-penakane. Iya, aku sampean ditanggap ning kene. Heeh. Ngono sampean enggak dibayari gelem apa ngono kuwi? Gelem aku. Gak dibayar kok. Gelem wis lunas kok. Apa? Takono le. Terus ditransfer lunas. Lah nek awakmu gelem ora. Piye yo, carane males iki piye yo, angel men. Anu, Bos, ngene lho, Bos, nun sewu iki. Dadi awake dhewe kudune kan kudu fair to, Bos. Kudu rukun ta awake dhewe. Rukun agawe santosa. Sok, nah iki lho. Dadi ngene lho, Bos, penak-penakan ya, penak-penakan. Pomone sampean, pomone terus waduh lunga waduh ngono. Terus kewesel dijak lunga neh no. Gelem apa ngono kuwi? Gelem aku. Kesel, Bos sampean, Bos. Ora apa hobiku. Ayo, ngarepe mau apa ya? Gelem hobiku ki plesir ning ndi-ndi. Lho, ngarepe ora. Lah sing ngomong ora sapa? Aku. Lah iya. Lah kowe. Ya, krek angel men dale iki. Enggak merasakan, kamu enggak merasakan. Ngene lho. Iki ana surat. Kowe ngerti ra? Sing nulis surat iki sapa? Ngerti ora? Ngerti. Oh iya. Nek ngerti diwaca penting kok iki soalé. Diwaca sik. Lho, teko sapa iki ngerti? Ora. Ya. Ngerti. Pengumuman penting iki. Wong iso maca-maca, wong iso maca. Nya. Awakmu ngelih tuwek mripatmu PC ngepe maca. Lah awakmu kene tuwek aku lho, Cil. Ya tuwek aku. Kelahiran tahun pira kowe? 75 lho. 75 awake dhewe 86 kok.
86 karo 75 ganti. 86. Ya tuwe aku berarti karo awakmu. Goblok kowe. Tapi lahirnya bapakmu laku aku jagong. Lahirnya bapakmu ki aku jagong. Kowe iki koclok apa piye, Tet? Lah gene bapakku ki mesti tuwek bapakku karo awakmu. Lah berarti aku karo bapakmu. Ya tuwek bapak. Aku ora sido jagong. Loh, piye to bocah ngono ora sido jagong. Bocah ora duwe pendirian bocah iki sisi. Cel sing diomongke kundat mau kowe mudeng ora? Oh, mudeng. Iya wis. Timbangane kepelese cangkemku wis mudeng, tapi lah awakmu ngerti. Ngerti. Tak waca. Napa ndak jeren ndak? Apa ndak jangkrik tadi? Delak. Kowe opo to, Mbak? Delak, wis temen waca, Mbak. Edan ora. Gak ora. Melu kesetrum aku. Ya ta. Jadi awakmu ki ngerti lho. Ngerti. Kancane ya melok gendeng apa ngono sih. Niki lho, Mas Dalang tolong diaturke sing kagungan mobil Terios hitam nomor F1330 SH dipindahkan di Singapura. Loh, waduh men kok dipindahkan ke belakang ngajengipun badhe medal suwun. Nomor pira mau? F1330 SH. Sing nulis apa? Ngerti ora sing nulis? Ngerti. Iki lah semune ora. Elah, gendeng kowe. Awakmu tibake nek koncone. Mobil kowe iki maca yo ora iso terois ngono terios jane. Lah. Wow, SD ora lulus. Terois sapa? Mobil teroris sih mobil apa to, Dat? Mobil kok teroris? Mobil Amrozi. Kowe rumangsaku mobil kok teroris. Mobil Terios plat F. Nggih, plate F1330 SH. Tulung dipindahkan awit mobil ngajengipun badhe medal suwun. Nah, sampun diaturaken. Monggo. Pun to, mriki saniki acarane hura-hura buat sekali kula. Wih, maksudnya hura-hura ki? Kula niki mangke. Lho, nggih. Niki mangke kula jajal sinden jenengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pun kok 8, 9 nek diitung sing genah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lho. Goblok bocah iki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lho. Kok tiba gone musik kok double-double. Awakmu ki ora tau sekolah apa piye? Oh. Ngerti apa? Nek hitungane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jaranan lah kuwi ngawur ku Mbak Lurah mau maksamu. Niki kula rantos, Bos. Niki kula dangu mboten kepanggih jenengan. Niki kula cobi sedanten sinden jenengan niki. Oh iya, kowe mergo kesuwen ora srawung karo aku iki rada bingung. Niki wong ngenyek kowe lho. Binaane Pak Dalang Sigit. Binaane lho. Kowe bareng tak telepon sedulur wis ayem atimu lho. Ayem. Sok Kandhane. Sampeyan ngerti apa ora? Ngerti. Lah sing ngomong ora sapa? Kowe. Lah awakmu kenal kan karo iki? Kenal. Timbangane ngomong ora gendeng jaremu. Sorry, Bos. Mbak Lucy nggih. Wah, mboten usah niku, Bos. Lah nyapa? Sampeyan ora Mbak Lucy asline. Lah ngopo to? Biyen iki bekase ngono Bos biyen. Bekas bekas opo lho? Pura biyen. Masa to? Masa to? Lucy iki dadi pura. Aja petet iki dige dhewe ae. Intern aku karo sampean bekas. Aku sih lho. Lah wis ngomongi tanggapan Tulungagung kuwi wis digawe sapa-sapa lho dadi enggak iso aku aja fitnah jel ngene. Enggak enak bos aku fitnah enggak enak. Mosok Lucy dadi alung liyane. Kula mboten tanggung jawab no. Mboten tanggung liyane, Bos. Liyane iki lho sing ayu-ayu iki lho. Liyane ae. Dekne iki bintang tamu. Ngene lho, Bos. Iki digawe dhewe ae. Dadi kuwi piye ya, Bos? Ngalor ngidul nganu umpamane aduh. Syukur. Iya ta? Nesu ngono kuwi. Pokoke ora duwe pelanggan ya ngono kuwi. Bos, digawe dhewe ae. Iya. Kowe aja ngerasan-rasan karo Mbak Lucy lho. Mbak Lucy iki piantun kene. Kowe aja sembrono. Ora sembrono. Ora ngisin-ngisine Mas Wawan.
Sugeng dalu. Dalu Mbak Lucy cantiknya. Pinanggih malih kalih panjenengan pinarak-pinarak Mas Sigit. Sanes wedal Mbak Lucy. Tambah nguncara asmanipun. Alhamdulillah. Laris piyayine ganteng dalang hebat. Sapa sing ora pirsa Mas Sigit? Kabeh pun pirsa piyai sak jagat raya niki. Jawa Timur Jawa Tengah. Wong ngendi-ngendi kabeh wis ngertos panjenengan niku dalang hebat. Sak Nusantara kena sapa Sigit dalang sahabat kondang. Loh. Mas mboten kok panjenengan Mbak Lucy kemana? Sapa to sing ora kenal Mbak Lucy? Presiden sing kondang. Atur nuwun Sigit. Ya Allah, kula pujekne tasah kathah rezekinipun. Mbah sehat selalu, keluarga ayem tentrem. Nggih. Ha! Pok. Yes ngono mancing, Bos, mancing wong lanang iki piye? Nganu Mbak Lucy, kula iki krungu kabar sing ora penak. Percel kok rasa-rasa karo aku. Kenapa? Jare sampean iki pamite kok omah nyinden asli dadi purel. Aku ora tanggung jawab. Niki omong purel gek murahan diecer ning ndi-ndi. Regane asline gur regane mbiyen 75 mbiyen. Ngono kuwi. Swidak. Lambemu lho. Swidak sak jokine lho ngono ki. Ngene. Kowe omong apa ning dalange? Ora omong apa. Kowe omong aku jare mantan pura regoku 75. Sumpah ora, Mbak, sumpah. 75 kuwi wong nggo iso 4 jam lho Lus jarene. Kaya ngono kuwi. Sampeyan iki nek digugu apa ora to sampeyan iki? Aku kan intern awake dhewe tok. Alah, Mbak, tenan. Intern kowe mau omong apa lek ning aku intern omong apa? Karaoke. Oh. Joki. Oh, ngombe barang jarene. Kaya ngono. Lah Kuwi tenan jenenge Mbak lho. Aku ora tak masuk aku elek-elek kok ngene iki. Sapa sing ngomong elek? Beduduk awakmu iki. Yang paling merendahkan sampean lho, Mbak. Nyek terus. Mbak Lucy ki nek bengi nyinden, nek awan ki mesti ngasak. Niku lho, Mbak. Lho. Kowe iki malah nemen ngasak. Percel sing ngomong percel. Percel sing ngomong. Kok sing ngomong percel malah mbok tapuk kuntet iki kotrok ya jane kowe. Tapuk. Lah raimu bulat tapi ya bulat krono iki lahire bareng ndut. Oh iya layak kok langes tapi dhek ngrasani aku. Lho rasane mobil aku ki bengi iki dadi purel awan yo ngasak. Ngasak, Mbak. Coba to, Mbak. Kowe sing bener nek mau ngomong. Ngene lho, Mbak. Awakmu ki umpamane aku ngurmet mah terus karo. Lah kuntet iki nyapa to ge ngonoan bareng geyeti kau. Krek lagi. Oh yo roh. Oga. Kowe. Lah ora. Urung omongan. Sombok. Tangan kok lancang. Enggak aku ngene lho. Pokoke aku gak muni atiku lara pokoke. Ngene lho, Mbak. Yo ngomong wetenge lara ngono lho, Mbak. Gak bokongku lara. Sampean ki ngomong ya ngomong karo dalange mundur-mundur iki ora usah nemen-nemen. Lah mundur nemen aku ning mburi kena bapake Saipul. Kuwi ngono wujud sopan santun lek awake dhewe wong Jawa aja lali jawane. Eroh lho. Lah sampean sopane kenemenan. Masa ape mlaku lho, nuwun sewu Pak Dalang. Sopo? Lah awakmu. Lah terus gini Pak Haryadi terus pripun Pak Bising mbok bilih mangke. Oh ya ngono ape ngomong kok. Kuwi Mas Sigit iki cara ajarane awake dhewe iki bendarane awake dhewe. Ya jelas awake dhewe iki wis bekti karo Mas Sigit. Sugeng dalu. Kuwi mencerminkan kesopanan. Sing kurang ajare kuntet aku ora kurang ajar tenan aku lek sampeyan bolo. Sing kurang ajare kuntet aku ora piye-piye Mbak dadi. Kurang gak lho. Nyapa iki? Ya ana apa tuan. Ngece percil, Mbak. Ngece nyapone? Lah yo ngecil percil nyeneni sampean aku isin. isin. Kon bela aku. Ya tak belani lho, Mbak. Rasane aku lho, Lah sing ngece iki percil untuk aku lho, Mbak. Asal deh. Jadi ora klokne aku bisa kok iso. Sumpah, Mbak percil. Nyapa iki? Aku gerakannya lho. Kamu memberi contoh apik iki para pelajar-pelajar betul delok wayang ya. Aja biayaan kaya ngono. Aku renang lho, Mbak, ora piye-piye. Iki derene dalam kondang. Aja reno-reno ruasa ngene kono. Apa iki? Apa iki? Arep ngomong ini lho, Mbak. Ngomong apa? Ngomong iki kok mikir bawa kene iki. Wis sange arep jodok. Ngece percil aku, Mbak. Sumpah. Karo aku lho padha karo ibumu. Ki lho percil, Mbak. Wah, percil iki. Masane Cil. Karo aku Demok apa aku kowe? Enggak mati ngene lho. Aku gerakan senam cah cilik-cilik lho. Dengkeng lah. Pak Dalang kalau ngerti kowe arep demok ngene aku kowe. Ora sumpah ora. Sapa? Kowe gelem arep demok ngene aku. Lho lah awakmu gak anu ya gak apa-apa jane aku lak dipaksa ya gak aku. Iki sing delok kabeh para pelajar. Diwahi contoh sing apik. Ora apik ngono-ngono ki rumasamu melecehne aku. Melokone aku 75.000. Sopo sing ngomong 75.000? Piro to, Mbak? 20 susuk. Wow. Lah tenan ta, akhirnya ngejelekne diskon to, Dek.
Tenan kok lara payu diskonnya 50% apa mesti. Yeting aku. Kaya indo ngapret Kok rumah aku sayang beb. Beb sopo? Bebek ta iki tunggalane mentok. Mbok sekali-kali sampean mesra karo Ya, aku. mesra. Karo Siap, Mbak siap. Yosi, Mbak Lilis. Siap. Niki bareng kula mesra kali niki. Monggo. Satu nada. Kita emang dari Kowe mau kok ngenyek aku. Niki buat. Nadane apa? Nadane W ning C Mas, dadi WC Mas. Sing apik sampe. Wes ngatur nih. Napa? Wis sungkem karo bapak ibu tuan rumah Pak belum. Sampun mriko lho Mbak kula. Asli dari Riau. Heeh. Aku malah krungkem. Sing dalu Pak. Kasep. Mugi kathah rezekinipun sedaya, matur suwun Mbah nuwun. Sampun nimbali Mas Sigit sak kanca dalu niki kalih mboten kata lumpen kethek kula kalih dugi niki matur sembah. Nah, menika kula kethek nika budengipun. Lah. Berarti aku mimiki kethek. Lah. Ya mbok iya ta? Pengen dadi kethek wong gendeng. Ora. Tak tidak dalan wae. Tes. Karo wadon iki ngomongi sing alus. Oke. Yang romantis dong. Coba gaul masa kini. Layak, Mbak. Napa? Saiki ning kios pertanian ku rondap larang. Kok iso? Kowe kan Di rondap yo entek sandasku lho goblok. Iki mbiyen maune rupane ijo le. Bareng dek turu ning tengah lapangan dipangan karo wedhus. Nah, dirubah. Ayo gula. Gak percaya sih jamban. Hey ya. Ho. Ora usah maju-maju. Biasa ae. Lho ya Kan penari India. Endi India? Seperti Biasa. romantis kayak penari India. Biasa ae, rasa kaya wong anyang-anyangen. kuwi membuktikan kemesraan antarané wong lanang karo wong wadon ki mesra. Nyontoni mantene. Ya, saya sembarang. Istimewa. Masuk karo aku ya terpaksa. Syukur wae. Wah, antem tenan. Atur dhewe. Hey ya. Hey. Ha. Nyapa? Romantis. Dan sak ngene piring Ngenyek kowe iki. Sak piring. Cil, ki gur 10 kilo lho, Cil. 10 kilo apa 2 ton iki goblok. Nyak ya. Bobotku lho mek selawe lho, Le. Lho, gak percaya lho. Aku wong cilik. Lho, mek selawe lho. Selawe. Nah, bandolku tok 25. Wah. Wo layak mlaku ngarur ngidul ngene lho. Iki lho kuat sampean kok gak kuat. Sampeyan njaluk lagu apa, Mbak? India, nuwun sewu jenengan nyuwun lagu napa? Kula niku Orlon. Apa? Alron. Napa? Alron. Sarson. Apa napa? Orson. Roll on. Kula niku saged semuanya. India, Cina. Apa Cina. Ya. Sembarang, Bos. Tumbiho, oke. Pedhot kowe lak karo aku enak. Lagu Chinese apa India? India enggak apa-apa. India Tapi enggak. toh ya Allah. Mosok kumut-kumut dilihat di layar kaca kan jelek. Lah iya bener, Mbak. Matur nuwun, Mas Mbak. Percil itu kan idola sekarang. Sampeyan apa ngene, Mbak? Remaja kan sore emang delok awakmu kowe. Ben kita ganteng. Ketokne lho ndasku, timbane mbok ngenek-ngenekne kok ngedan. Ya. Muskurane. Tolong jangan tepuk tangan ya. Oke, tolong. Sopo sing tepuk tangan? Tepuk tangan. GR. Kene to. Tepuk tangan Jangkrik sopo? itu acara tepuk tangan. Sepurane aku tresno karo kowe. Entak rokok, oke? Sepurane aku cinta karo kowe. Tepuk tangan semua untuk Percil. Semarang. Iya, Jainal, bojone lek tambir. Kono. Lah, Pak. India asli lho. Wis ada India asli. India kok Jainal. Lah iso. Oh Jainab. Kok malah Jainab kocok kowe iso asli India. Tumhi. Mas Kurani ini, Mas Kurani. Mas Kurani. Mas Kurani? Iya. Saya akan menyanyikan sebuah lagu Tumhi. Oh, berarti itu Request dari Hong Kong, Mbak. Oh, Oke, gitu. request dari Hong Kong. Tumbiho sing piye, Tat? Ya. Tere bin abare
nehi sakete diribina kawacuti nera Sik bener iki lambene cumpen kok sebut tapuk kaya ngono. Kok penak lho suarane. Kowe nek ra seneng karo aku bali Cel. Bali yo. Aku greget lho, Mbak. Kowe mah teko kene sing ndang kene sapa? Sing ngejak sapa? Lho aku balik sapa sing bayar awakmu lho sapa? Hah? Lah ya ngono aja balik. Lho lha iya kok harus Bocah ora yo pendirian kaya bae putel. ya. Rodok rendah sithik lho. Oh kok rendah-rendah. Oh, kuncine sebar. Oke. Nyanyi apa? Apa ki jenenge tumbiho apa tenan? Tumbiho. Nang tang teng tang ting tang teng tang teng teng. Oh. Hey. Ono sing nembaki sapa aku awakmu lho. Tereben habare nehi sakete terebina kawacuti nera Udah jangkrik. Toje sejuta garbo jayenge tuku sehiho jayenge juga. Oke. Masih bersama Palapa. Yuki tunggiho. Wah. Habi tunggiho. Jindagi. Habi tunggiho. Janabi. Merah dardabi. Meriah seki. Habi tunggiho. Kendeng Rale pildan roh aku pildan roh. Tunggi ho. Oke. Maling koyo ngene lho. Hey. Tunggi. Edan suaraku lho. Lah iki nadane sakmene kok. Kok orane ngono lak nun sewu, lak Mbak Lucy. Iki lak lagune etanan enak. Wah, nggih to nun sewu to? Bener. Mbak Lucy lagune etanan enak. Apa neh sampean roh membiat mayun paman Mbak Lucy. Sajen Ponorogo ya ngerti. Ya oke. Mbak Lucy Apa murtane Banyuwangen. Nggih, Banyuwangen. Apa? Wah, teman Julian. Heeh. Bawarin. Umpama aku sing ngudang. Balambiangan. Ngudang awakmu aku sing joget. Oh, mboten apa-apa, Bos. Mboten ono, bebas. Kula ngudang nih mboten ono. Mboten ono apa. Oh nggih, sing yo alon-alon biyen yote, ngoten lho. Ini jeneng ngudang. Nggih, ngudang. Ya, ayo. Cocok ini. Nggih. Enggak mboten apa-apa nggih mboten masalah lho, Bos. Mambiat mayo. Membiat mayun, Mbak. Ngono ya kena. Membiat mayun. Man ngono ya kena. Nggih. Percil sing ngudang kula sing paju. Oh iya. Sing joget awakmu adat. Karo tak waca layang. Assalamualaikum, selamat malam buat Pak Sigit saking Rembang. Selamat malam juga buat Ayang Ecil dan Cak Kuntet. Semoga sehat selalu dan sukses. Kami dari grup PY Mania Rio Gongkong. Oke. Dan IDWP Ponorogo Lovers. Siap. Mbak Ratih CS. Oh Mbak Rate Oh, yang lagu. mau ngundang Mas Percil ke sana. Ya, lagu ini saya tujukan kepada semua komunitas PY Mania Rio Gongkong. Tak seluncingnya cowok. Amane nek melit men to ge kluncing. Oh. Iki jenenge cara wong wayahe SMA anu kluncinge sik paut. Lah iya toh. Iki satu-satunya alat musik tradisional Banyuwangi ya iki. Percil koyo bakul es. Made in toko lho. Nggih, kluncing niki. Klonceng. Iya. Terima kasih. Salam PY Mania, ada sahabat kami. Masuk, Dek. Ayo. Masuk. Pekun Mania. Ayo. Pikun iki napa? Pikun. Awakmu melayak ora pati krungu pikun we. Iku nek kowe ki goblok kowe iki. Pikun iki apa?
Pokoke iso pikun yo bocah cengok kok ora iso dijak moman yo. Piye kuntek, percil kuntek. Mboten. Ayo. Yo coba. Yo! Alon-alon yai gate. Acak kono dion. Riko Hansa. Tukaran apa piye kowe iki? Lha nyapa kancane mbok pancal iki? Lah karepmu piye? Lha kene ngene klunceng jare aku. Awakmu wong Banyuwangi ngerti posisi dong, ngerti posisi. Posisinya sana. Kenapa di tengen? Ya harus dikiwak. Mari kiwak nang tengen. Posisi itu dikiwak. Kiwak basa apa bocah? Yo, alon-alon. Koso men ta. Hei! Yo! Hei! Bindo lho kowe. Mas joget yo joget to Mas delok lokasi to Mas. Nyah kowe kono. Hah? Sing pinter awakmu sing ngene iki. Iya. Iya. Aku kono. Oke. Timbange geger kowe kono aku tak tengah. Nah. Pelet nyekel iki lho. Gak apa-apa. Mah, aku kudu jejeg. Muncul. Kok walas-walesan iki kepiye? Alah, bene bongko ya ben meneng. Urung. Hei! Ya, Sitik kepiain. sik. Meneng tak posne cengelmu. Oh, bukur sik. Iya no. Set jerang. Kowe tak ben ceklek dase ya. Riko hangsut Emane. Alah kaset, kok kon iki leblok goblok. Nyalane tukang kendang lho Lah piye ta? sing joget iki keliru hitungane. Nang tang der. Contono to, Der. Umpama awakmu dadi Mbak nggih. Umpama awakmu dadi aku. Iya, aku. Iya. Ri Mbak. isun Dikelangan. Yo ngono lho contone, Cel. Ngono ra iso sing-sing. Tam. Ayo. Ya mong Riko. Kok langsung men? Alah timbangane digoleki tam-tam ora iso nyejek aku. Ya pakai kode dong. Tujek poin. Mati kapakne. Mbak ngene iki seminggu ngene tok ya lho. Ya Ajur. Ya ro, mari ngono sabar ya, Dek. Cepat balik. Muga kathah rezekine. Rene iki aku ngetutne lho, Mbak. Ya ngetokne Deke. Aku pesene wong tuweke sing suwargi, Mbak. Piye? Cel anu tet tutno. Ngapunten lho Bu Limbo. Tutno percil adikmu. Ning ndi arek kuwi nakal. Wis ndang tutno. Ora usah ngomong bapak wis ninggal bareng. Ngene iki lho, Mbak. Ojo nangis to. Apa lho? Piye lho iki kancamu kok koyo ngene piye kok iki Bapake iki lho pesen karo aku. Iya, Iki sebagai iya. wong tua sebagai gantine bapak. Kok iso koyo ngono. Apa? Iki omong kon meneng diakhir iku dadi. Aku terus piye, Mbak? Cukup. Kok nangis kabeh to? Menang-menang, Cil. Aku iki ngomongane bapak bareng lho. Cukup. Aja ngono to aku marah aku rata. Nyapa to? Abakmu lho. Kowe nyapa nangis? Lah awakmu nyewangi awakmu. Wangi awakmu. Ayo, Mbak. Terus Mbak, sing apa? Sing apik Wes, sudah mumpung didokumentasi saking Jack AV Multimedia. Siap. Nelongso aku, Mbak. Nyuwun sawangan. Oh, abakmu. Jack sawangan, Bos. AV Multimedia. Siap. Riko hangsun eman senenge sing mari nemu jodoh ya hari kawitane kontak
yo ambirika ngomong guyon yo kawitane akhire yo padha welase Gandeng tangan ring pinggiran pegar pasisir Lho, ngono kok gak iso ta awakmu? Bisik-bisik samayanan matri janji urip bareng sir-siran ambi gandengan gandeng asli Ayu wangian sir-siran ambi gandengan gandeng asli Ayu wangian piye to Cil? Ndang to. Ora sah isin nyapa. Muni. Aja awakmu. Aja Mbak. ora muni bos ora muni sumpah Kowe iki wong kosong. Mbak Lucy ora setelan karo tukang kendang, Mbak. Sana Mbak, hadap sana Mbak. Aku lho gak setelan lho iso lho diomongi. Mbak, sing tengen. Sir-siran ambi gandengan. Lho, Siki wong Mbak, siki wong. Bokonge Mbak, bokonge. Nah, Pianyu wangian. nah. muni lho ora muni lho bos Sing tak tes. Vokal seno. Pak Dalang, sing tengen Pak Dalang. Sir-siran ambi gandengan. Ya, sing ki wong. Sing ki wong. Gandeng asli. Yeah. Pianyu Bokonge, bokonge. wangian. Oh, mibri. Pak Dalang ora ndelok kendang. Aku madhep rono ya iso. Nih bos sepurane ya bos iki bukan awake dhewe iki nglecehne aku ora ning aku ora muni roh penonton ya roh ora Muni, ora muni tet ngowos tok He delok. He. Weh, he. sumpah Tengen iki unine. Ngawas Nek tok. tengen ki munine lho. Nek kiwa kuwi aja dadi wong go. Muni kok. lho tapi iki gak muni tet rungokno to tet ya Muni. iki lho rungokno buktikan ki dolan ki lho Muni ngono. krek cai muni pisan aja berotok seneng aku ya ya sanes saya Pisan ya. ya ayo Sir-siran ambi gandengan. Gandeng asli. Pianyu wangian. Hei. Bokongmu ketipisen dadi mune tuk. Lah Mbak Lucy beda ae Mbak. Bokonge Mbak, bokong. Sir-siran ambi gandengan. Gandeng asli. Pianyu wangian. nini ora kagendake kecil Sirsiran api gandengan. instruksi ke saya Gandeng asli. Pianyu wangian. Jan, nyapa mbok saiki? Luar biasa. Nyapa to kuwi? Aja disek ning kono. Sirsiran api gandengan. Guaan aja kuwi. Pianyu wangian. Bagus, cabut. jajal tak leboni nggonmu Sir-sirian ambi kandang. iya Gendeng asli. Piano wangian.
Moh aku. Bene. Siran ambil gandeng. Aduh. Cindul kan. Dalange kaya gendeng kaya. Iki jajal. Jajal tukang kamera ya muni apa ora jajal. Tenan iso goyang ta. Aja mok sok ngiseng tok. Aja mok ngiseng tok. Kuwi jenenge ilmu lho, Cil. Ilmu. Iki ilmu. Aja nganti nyepelane lho. Sir-siran ambil gandengan. Gandeng asli. Banyuwangi. Cabut. Hati-hati. Hati-hati ceblok lho. Iki kudune digawa ning omah iki. Iya, aja ditok-tokne, mari goyang wis. Ini tak buak. Buang. Ojo sembrono lho. Hei. Kirana ambi Gandengan. Gandeng asli. Banyuwangi. Aku kagak narak bekonang ku mulai. Wis mbok lek kabeh. Wis bolak. Ya wis rasa dibuat ya. Sampun, Mas. Sampun, Matur nuwun, Mbak Lucy. Sami-sami. Biu. Wah, jan piyayi kok oleh wasis samu barang iki. Oh, saestu Mbak Lucy. Suarane bergas, Nggih. jogete ya entuk. Sae. Suarane ya apik. Sinten malih, Bos? Sinten malih? Lho kata kari milih menika. Ayo, Cil. Oh, iki. Barang aku. Kamu sil milih sing ndi? Neng. Nong. Tak pilihke bathuke sing nonong. Sing pundi, Bos? Sing putra Ponorogo asli iki. Siji. Mbak Utari. Nika. Sing tengah. Iki. Wah. Salatullah salamu ala toha rasulillah. Salatullah salamu ala yasin habibillah. Tawassalna takoni Cil. Nggih. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Fred. Bareng asma sinten, Mbak? Dalem Utari. Nggih. Pi dalem saking pundi non? Saking Ponorogo. Mriki mawon. Nggih. Asli Tasik senggel napa sampun Ya senggel. Oh, terus kula sampun gedabel mbok pilih. Kok kesel gedabel. Sing double ki apane? Dobel maksudnya dobel. Tasik senggel nggih. Nggih. Nun 1000 lho, Bos. Heeh. Niki lak mbok pilih niki. Oh, piye? Niki lak umpamane lagu niku lagu napa? Kula pengen ngertos mawon. Umpamane ngenten iki saene lagu napa? Pengen ngertos jenengan. Iramane Nggih. cocoke. Dangdut napa-napa? Oh, nek Utari ki sesuainya dangdut Utari. Oh, ngoten. Slow dangdut. Suket teki napa suket kolonjono? Niku. Nek apik iki sukut keriting. Niku to. Mboten Utari apa-apa iso. Coba. Aku gumun lho, Cil. Gumun. Ya. Lho asline dulur kembar Mbak Utari. Lha apa iya to? Lho, asline kan Nunuk Utari ambil Ninik Utari. Oh. Iki sing apa? Sing Iki sing Nunuk. Nunuk. Nek Ninike lho, Cil, tenan. Ning ndi? Ninik iki kuning beda karo Nunuk. Iki ya, kulitane rada ireng lak jenenge Nunuk. Iya. Nek Ninik iki kuning, mongko sering metu. Metu lak Nunuk kan ning jero dadi Nunuke anu iki nek aja jangkrik. Ya cok cengelmu tenan malah ora usah ngomong ngono. Nun 1000 Mbak Utari. Mbok bilih suket teki anu nggih. Saged nggih. Cobi riyen saged di mon nggih. Nggih. Nadane Mas suket teki mau jajal. Kuwi nyapa tok kukur-kukur ngono bareng. Aku lek wong ngene kuwer ya. Kayak enggak kuat terus Mas aku. Cobi. Hah? Saking pundi? Saking mbok pilih saking putih mboten napa-napa. Kula sawo nggih kenging, pelem nggih kenging. Lagu yo. Demak-demak. Ya sampean debok Bos, sampean Bos. Etika iki dijaga. Halange khusus debok. Tangan Aku niku lho Mas. Aku tak sing ngalah
api apa nek dangdut saged nggih dangdut tapi nggih atuk ketak tuk dengan tak tuk jendit ngentak tuk nyapa to gendang ana jendit barang iki selamat palapa lho cak met oh cak met ya nek jendite barang lho ayo aku Oh nggih. sak jogete mboten napa mboten napa nggih Pak Mboten ono bebas. iya jajan aja guyu tak rabi kapok ayo Aku tak sing ngalah trimo mundur timbang loro ati Hop tak pik sampean aja ngene aku iki kleru iki jogetan cah paut kaya ngene iki jogetan sampe sampe lho sik polos Mas ora jawab apa-apa. Sama sik polos to mbok kene tak orek-oreke Seneng udah aku kurang piye to kurang piye ya coba ya ngene lho Mbak contohnya aku tak sing ngalah trimo mundur bang loro ati dang oh enek dandang Nek kono wae tak terokke. lho ora Mbak sampean aja aku ya ora roh burimu lho iya Kok senengane komburi. Piye to? ngene lho Mbak ya ampun ngene lho delok to delok Om Lah yo makane. delok Om aja delok Pak Puh sampean manut to buyut oh Iya. Kok tuwek-tuwek men. lah iya aku sing nom dhewe Ayo. aku salah sik salah mripatmu mau kurang mendolo iya kurang mendolo mendolo ya mau mendolo mripatmu picek no mendolo teman-teman aku tak sing ngalah trimo mundur timbang loro ati dang urung coba ya Nggih. kita boleh mencoba Kudu ngono to? atau rada renah nih Mbak Mendak sih. Nah, iki mundur Mbak mundur urung kenceng rodok kek atau mundur atau bisa Mbak amit set Nggih. iki rada mundur sithik masuk ayo Ngene genep sak jam lempah aku. alah ya ora apa-apa lho karo aku lah jangkrik alah awakmu ya apa Mbak Mau kok. anu mic-nya dikiwah kiwa kiri. kiwa Aku jari ya. iya wes toh enggak lapar nih Aja guyu seh. ngapa iya lah awakmu malah guyu lho mi aku ayo Aku Maju sih. tak sing ngalah. nah iya ngono lho masuk lah cah kendangannya lah aku ngomong tak warai gini ini rada angel Ayo, tapi kau weri kok rada angel buat apa iki Ora apa-apa. iki demi kebaikan panggung lho jadi ben piye lho ya Ya. rada angel tapi piye lho rasane dhewe kok ya aku tak sing ngalah trimo mundur timbang jadi 2 kali Cil 2 kali Kudu ngono to? iya ini kok tak jajal kabeh iki sida-sidane Iya ngalah. ayo betul dek urung cah urung lah wis mundur ki Adek masuk Dek ayo aku tak sing ngalah. ayo ye masuk kowe was ora Ya lumayan lah. aja ngenyek kancane wong kancane ngene kok ngenyek ngenyek apa dia kena wong penak iki angel koyo ngene iki Angel lho. Angel, dicoba. Angel lho, coba lho. bener pemane Salah guyu aku tari. dia yo kangen lho Cil tenang iya iya Sapa sing guyu? wah ya niku sing joget Bang Joget. pokoknya sapa sindang tak delok untune mringis kok sampai ditutupi Bank Mandiri ayo wong edan urung takon ngene sing cedek iki awakmu rasa cedek-cedek Lah kowe salahmu ning buriku, piye? wah iso wangsing saiki lho Cil
Wis samu. Piye? Aku Kurang piye? Wis terlalu pas kuwi. Wis terlalu lah care kon ngono. Ya, ya. Piye? Aku ndek apa? Piye? Karo cokot aku. Masa ngono, Dek? Iya no. Gerakan mulut ta. Ayo. Ya. Mulut sik, tak delok sik. Marem kowe. Wah, bojoku ning. Marem kowe. Ayo aku. Aku tak sing ngalah. Yo iso lho. Hei. Masuk. Apa Piye, Sipra? Iki lho. Kurang piye? Mending. Diajari PTK mendino ngono ki bae. Asik. Diajari sepisan ada acara mana. Lah Mbak Lucia meringis. Kenapa? Ya kok meringis. Pengen. Ora, aku ki suwiraro ya si goyang dadi guyu. Waduh ya meringis. Kenapa? Awakku sing mesra ora kaya mbau tar. Ya kuwi lho. Karepmu lah, karepmu. Piye? Piye? Mosok ngene. Wes mbok goyang karepmu lah sembar. Kok nyempelekne karo aku? Nek diwarai kok aku ora diwarai. Wah, iki wis biasa ya. Audisi ki jangan anu Audisi apa? lho audisi ki aja milah-milahne. Ya, peserta. Iki kemunduran. Piye to? Hop, ayo. Aku Aku tak sing ngalah. Timbang ora. Sesek kok ngene. Gak iso main betul lho. Aduh, tingku koyo ngene iki. Iya, Ngene iki lho. Jawabmu. Aku lak wis ngomong. Iki nek wis ora rasane ngene iki. Gak iso mandek. Iki lho. Aku pengen karo Pak Dalang. Lah ya tau diomong. Sik. Lah mencong to. Nah, dipas nih. Loh. Lho, delok to. Lah iki malah mengarep. Ayo duduk. Ayo. Anu kan obat baygon disemprot engko rada lemes lan. Wes Iki diomongi. Mbak cantik iki wis. Ya, ayo kamu aja ya cantik ya. Joget bareng-bareng sama Om ya cantik. Wah. Iya. Ana permintaan Cak Persil. Nggih, napa nun sewu? Gubuk asmara. Siap. Yen liwat aku kelingan. Dibawani. Kanggo ngetokke suarane Utari. Monggo Mbak Utari. Putra daerah Ponorogo Ponorogo. pirang-pirang dina hijrah ning Rembang. Wah. Ngomongnya kanggo ndak iya lah wis ora Rembang. Ayo lah cah. Iya lah. Arepem. Nyingkar. Nyingkur. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Tet. Nggih. Angger kelingan bawa ya jan kelingan ngajari sinden Blitar. Mosok ngoten iki. Jenenge Deni kae. Oh, lah niku binaanipun jenengan. Lah mbiyen ki Oh, saniki pun sok kaya ngono sing didik ki sapa? Ngono. saniki pun pindah. Oh iya. Pindah teng Unut. Oh, ya syukur ya. Bojoku kuwi bojoku, ora usah diomongne ning kene. Aku menceritakan masa lalu. Masa lalu akhirnya kan perih hatiku. Karo samane, Mbak. Oh iya. Kok sajake gemes noto karo. Aku mbok karo ngrada emek nih jan peh ora kuat. Nyapo. Ngerti lengene Utari ki blenger. Iya dolan koyo ngene lho, Pak. Lah ngene iki nek awakmu urung ngombe kalepanak yo ngene iki. Kalpanak. Lah kok iso kon ngombe wong kancane ora lara lho. Kok emang sambul Lah lho. dadine stres iki awakmu. Wes stres ombene ra kalpanak. Apa? Teodan. Ndang buangka. Ling semayan Piye? Masuk. mutan. Dia ngomong iki.
Kelingan sinden Blitar katanya. Warsi ning ngajari iki banyak kemajuan. Loh, mriki punggunge tatoan ceriping tok lho. Tato gambar ceriping. Kadas kuwi goblok kadas. Sangke rata rumat lho ngomongmu to idoni tenan malah. Lho tak lek. Lho didoni dilek kocok ya jan bocah iki. Lelampahan kang tresna tulus nadyanengku bekas Asmara kendhane nggonggo mino. Oh, tak atasi. Bang Mbo. Juga saka Kibat ya, Gubuk Asmara. Seneni. Ini lho goblok.
nek setrum lho ya. Keluar kabel anu. Ya. Engko penting anu cah-cah. Ning ndi? Wonten setrum meletek menika Bos. Teng pundi? Teng andhap niku nyetrum, tirase nyetrum percil tirase. Percil sing ning ngisor maksud. Ya repot awakmu ya panganane setrum. Setrum atos-atos ya Mas. Niku wonten kabele nggih, ngoten nggih. Ya kok ya ngerti nek awakmu iki panganane setrum, setrume metu. Iya. Oh, strumesan buang kok, Gus. Setrum Sing kaya nggon Uber kae lho, Uber kae lho. Nggih, Mbak bilih ngoten Mas. Uber kae. Nggih. Sound sisteme Sing sound system buang, Cok. ngoten. Kersane mboten menelan Sampun aman nggih? Aman. Oh dereng. dereng nggih. Atos-atos mboten samriku Mas, mangke kesetrum Mas. Hati-hati nggih. Siap Bos. Sampun di Oh niki wonten anu Bos, serat Bos. Oh nggih. Wah, ana layang. Iya. Arek Riau. Lah anggap arek niku bolo ora. Oh, arek Riau. Nyuwun selendang biru. Wah. Selendang biru. Wah. Tetekono janjimu. Wah iya. Kuwi ya bisa kelingan ae. Kelingan ae dhewe. Anu. Ae dhewe ngene ya Bos, sampean lek bar wayangan penting golek aku to. Selendang biru. Ning. No. Monggo. Selendang biru nek ora Mbak Eni wis ora. Weh. Oh, ngoten. Monggo Mbak Eni. Monggo Mbak Eni. Karo sing kanca-kancane Gus sapa kae kon. Nggon strum kae bayar. Ah, nggih bayar. Mulane penonton kathah to mriku. Selendang biru buka kongguri ja ora guru buka vokal terus malah lali kok. Kok mburi co, selendang biru co. Mbak Eni jumeneng no. Mbak Eni jumeneng no. Jumeneng lho menang. Iya. Najan to presiden pawakan kaya Tunggak Jati. Lah. Ning niki, wow, mantek niki. Niki SK kok niki. Apa kuwi? Sak meter kotor. Padha karo aku ndet jajal. Ngete kok. Masa sak meter kotor, Mas. Imbang. Wong ngono ki mesti ambune gak enak. Lho. Ngawur iki lambemu lho. Wong ki mesti ambune ra enak. Sapa ngomong? Lah antarane kene karo ngene cedhek. Barang mambu ki ning ndi enak, Cil. Kuculuk iki jane. Sabar sayang, sabar. Lah kok iso ning ndi mambu enak apa? Saiki duren. Nek ra mambu Urung mateng. lah iya. Terus nongko ora mambu apa kok dipangan? Ya nongko ya lantut. Wah, sak ora lentut pengen enak iki ya dinget. Ngawur entuk dinget kuculuk ya jane. Ini lho. Selendang biru nggih, Pak. Aku karo kene, Cil. Ya, selendang biru, Cak. Lho, yo. Yuk. Kene. Saking arek Riau. Selendang biru amung enaki ati nora tekan batin setiamu Bareng. Selendang
selendang biru amung enaki hati nora tekan batin setiamu selendang biru tetep ana janjimu selendang biru matur nuwun Mbak Eni Wulandari selendang biru niki minangkane tesih wonten caping Gunung Jengleng. Oh siap. Saking Bapak Sudarno. Nggih. Ingkang nembang Mbak Lucy Rahman. Ya. Upama lho Mbak, upama antara Kuntet, Percil karo aku sampean upama dijegleng pilih dijegleng sapa? Ya jegleng jenengan to. Ora katarak berarti. Gak katarak ya jelas. Iki sak meter kotor. Dalang I kon jengleng. Wis ngerti ya. Upin-ipin lah. Mbak Lucy awakmu ki ra ngatasi. Ngatasi. Fakta membuktikan bahwa Mbak Lucy lebih enak nek tak jengleng. Coba. Saben bengi. Saben bengi. Rasa penak. Coba kowe Cil. Wonge bagus, sabetane apik. Dungano kancamu ya. Iya. Pamitan sik ana marep jenglenge omong-omong. Ben ra dadekne isin. Iya. Yen memajang. Yen memajang. Ki apa ya iso? Kombure kaya kurcaci. Wong karo. Ate obah itu. Alah. Jandar kuning. Mbok meneng. Kuning. Iya, kumpul Cil. Kirek munyuk. Munyuk kirek. Malah nyingklak. Bablas. Bablas. Nyempelekne aku. Ya diomongi. Aja mbok Ora sak, kono setrum kono. Coba ya. Udah kono. Aja mbok setrumne aja. Bocah cilik. Kowe kebablasan. Ngono. Kaya dalange Pak Ikit ndelok wayang Pak Ikit. Suweneng. Ngono. Ndelok wayang Pak Ikit, ndelok wayang. Aja mbok jengleng gendong ae kuat to. Lah ora aku ngene lah kok no mundur lho, Bos. Akhirnya mangkring. Ngene Pak. Sampean. Wah, tekoni percaya tak HP. Kok sak genset malam. Nokia. Tulilut. Bojomu rasa oleh ngebelek ngene iki nyambut gawe ya. Ora ngebel iki mang. Lah aku mau goleki titik temu. Ngecek setrumil. Jarak jauh kaya tenanan. Kaya tenanan. Sapa ora awakmu? Ya tak dungane. Ya, urung jenglenge sareng gumoh. Urung jenglenge gumoh. Aku watuk tenan yu watuk tenan. Watuk kok gak melet. Lha apa ya ora oleh watuk melet. Tuli mbokmu kok lho. Mbok kalih mbok aja ngono ngisi-isi iki. Aja lek bengok-bengok. Kon meneng lho. Patenan lho kodhok mburi kuwi lho. Kodhoke tak mbokmu. Lah iya
ya wong. Oh anak-anak kodok iki percil. Iya bapakku bangkak barang ngene mburi kok. Ya wis ngerti nek anak iki gak kuat ngono sambat. Ya kono ya ndungani kul wallahu ahad kul. Nyaku to. Kumat apa piye? Wes. Wah. Kok teles kabeh lho. Wis hop. Tak cokne mbokmu lho kowe kok. Engko mbok malah celatu neh kowe. Oh. Panak. Ya jalan gara laras mburi gak iso ta? Piye? Pana ini jajal. Nak gila ras mburi. Piye? Selendro Banyuwangi. Pana gitu. Panak. Lho, kowe yang gendeng apa to musuh ndone kene kok Jare kon manut kodhok. Ya berarti not kodhok wong gendeng kowe iki mangsamu. Lambemu kowe koclok. Panak. Bener ya? Bener. Aku kelingan kodhok. Larase mburi. Jane kodhoke sapa to? Ya kodhokmu kuwi. Kodhoke sapa tak? Ya genah dhek ngerti bintang tamune anake teko mrene teko to. Panitia patenono lho, mbana. Grebeki kuping lho. Pateni sak anake. Lho, Pateni sak anake lho. Betul. Terus aku terus piye kok? Mboke dipateni anake didoni. Iya, ndak apa-apa lek sing idoni sampean ora masalah. Mane-mane duku tak lek neh le. Tak goleki. Rowo kok. Geragas kuwi jenenge. Panas. Wane mau kalah karo ngarep. Terus ayo nih, ayo terus nih. Dulurku ngarep aku jenenge Paini. Oh iya. Mak warai lho. Iya, mak aku jenenge Antun karo Paini. Iya, Caping Gunung Pamundutan iki luar biasa. Iki penggemar saka Tuban padha buruk. Nggih. Terima kasih. Nonton ning ngarep layar kono ternyata iki. Oh, mriko. Sugih rapo Piyai Tuban. Sulis sak rombongan saking Ngepon Jatirobo. Masyaallah. Tuban kene kok ya teko. Sulis penggemar Cakraningrat. Keluarga. Niki penggemar layar njaba mriko. Penggemar kula nggih. Kathah nika Baye Mania kalian penggemar kula ingkang wonten Banyuwangi rawuh. Oke. Mas Dita. Waduh, iki gawan kotak ya. Rombongan ngono Dita. Ya ben rada atuh no Mas. Niki pun rokok kata sangat penggemar Mas Percil CS. Sing penting tetep rukun ya. Tetep rukun, sahabat-sahabat Salam Percil. persahabatan. Oke, masuk deh. Nadia Ora usah ngurusi kowe to, yo tak senetrum tenan kepala. Gagu karo bubuan ter lho, mbok mesen ana. Ton, meneng Ton. Lho, iki lho. Bangkae muni. Wah, lha kau. Lagi omong ya. Nduk ren iki meneh. Lho lah yo. Kuwi ijo bangkok ijo. Lah yo. Kuwi Oh, menyaksikan wayange dicepot dadi ngisor kuwi lho ketake. kowe menyaksikan dirimu ndongakne awakmu. Dia noman ngisor. Nadian
kali aku lagi ojo lali yang kamane langsung masuk Sulis diwangi nih Mbak Lucy loro. Ora ono sinyal ya meso ngegame. Meneng. Tambah cewek iki lho, anyar lho. Mantap ora? Masuk ora? Antarane Sulis karo Lucy kowe pilih endi, Cil? Tombok-tombokane Sulis aku. Ngono, wis saleh karo aku. Heeh. Lah wale iki ora gegeden. Dia bojo ki malah penak gede. Ora mbok openi sesasi yo panggah gede. Ngono lho. Ora pati ngoyo berarti. Nukone celana lho kakan kain tet. Enggak ukuranku esok. Endi? Kapanane gawe es metetet mbok gawe lungguh tek ngono suwek. Kathokku ukurane es ngono lho, tapi lek pokoke es apa awakmu XL double XL awakmu. Gedean lho, mangane teko lho. Lho nyapa ngasih mangan barang gitu. Urung mangan kok. Lucy iki kathoke es. Aku sesine, tapi carane nganggo. Carane gawe beda. Lho kok iso, Bos? Carane nganggo iki nek dibuka kok plastik terus digeplek-geplekke plok-plok terus diuntir-untir-untir. Plok-plok lagi sikilku mlebu. Kuwi jane kathok apa martabak. Sing penting ben iso jeber rombu ngono. Kok iso muntir. Diuncalne kena sirahe bojone. Oh, siap. Sayang, sini dong. Waduh. Jijik to, kepedean lo. Nyapa kok Mbak Sulis lo jijik ambek sampean. Ora jijik iki gila. Oh, ya padha ae. Halus iki. Iya. Piantune halus. Ratene Mbak, ratene. Sithik ae lho. Aja wedi karo percaya. Enggak usah wedi, ora nyakot dilat aku mungan. Elep. Ya kepeden lo. Nek buah ngono ibarat buah, Sulis iki buah apa ya? Lah aku iki nun sewu lho. Iki lek cara buahne buah naga, Bos. Kok iso? Ya iki buah naga teh. Mosok buah naga. Iki abang. Terus dibuka ono mak seret nih ya. Jerone pleni-pleni ireng akeh. Diacok cengel. Pleni-pleni iki lho. Buah naga. Lah nek Lucy buah apa? Apa? Lucy buah apa? Dondong. Kok iso dondong ya? Jabane ijo apik nek bisa dibukakno bos semrawut ra karo-karo. Cemelek gedine kok mbak dondong nyokrok gulumu mati. Syukur. Nesu. Lah kok elek kok. Ponorogo nesu. Ndak Sulis. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara
nyanyi iki butuh ambekan barang. Ya Mbak Lis ya. Suara iki ben stabil, Mbak. Kan aku joget mau lho ya. Kan butuh stamina juga. Jogetane sampean kok anu keras mentok piye? Energik biar sehat, biar sehat. Senam aerobik ya. Senam apa? Nyapa? Ayo terus ning kancane sing ngomongin ngene. Heh. Wah, kancane sampe holikan kok. Monggo Mbak Lis. Ayo. Sekar bisa gunung desa dadi raja Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Suri. Iki Gugong Yosi iki. Siap. Nyapa? Hmm? Nyapa? Ngumet ngene-ngene lho kan. iya iya anu Yosi. nggih dalam kula Upama lho iki upama isih padha legane. umpah Antara kuntet karo percil milih ndi kowe? aw iki Jelas piye ya jelas aku lho. sing tak pilih kok ya ora eneng to Pak Berarti wong loro padha ajure kuwi. Kowe iki piye to? Wis ngene penak-penakane. Kowe mila tukang son sing kesetrum meneh piye lho pomong. Eh, Rumah saku. minyak karo wong Banyuwangi. Ora ning lho kok iso kenyek kaya jajal dolan lha iki lho iki wis irunge kaya sokle ya to Waduh. iki lho kaya Irunge ngene kaya? irunge kaya iki lho Pak Irunge kaya Kayak sokle. sokle. Oh iya. iki Ya, pengen to. Ora. Nyek nomor. Ya mbok lah sing aku kan bagus. dolan lagi ya gur sekilan ngene lho. Nah aku kok lek misalkan lho ya iki. Umpama dadi karo iki terus ndak anak-anak cindil to Pak. Loh, Enak, iki. enak sama anak-anak cilik untuk 10 toh. Engko dikekno tampah diuyak ngene. Enak karo kuwi. Aku rada penak aku ya, Mbak. Sama aku aja, oke? Heeh, karo Kamu irung tahu sing kaya kan? sentrong gitu. Loh, enggak, sama aku aja, jangan sama itu. Jangan. Kenapa? Kenapa? Gini loh, Gimana? ke zaman now gitu loh. Oke? Permintaan dari Jack Avi Multimedia Balong Ponorogo nyun lagu Sawangen. Sawangan. Bisa apa enggak? Dangdut Banyuwangi. Bisa apa enggak itu lagu kita? Lagu kota sana, kota Masa? saya, kota santet budaya. Heh, kota santret ya. Ngawurmu. Kok iso kota santet Kota budaya? gandrung. Itu kota gandrung. Ah, ngono. Bisa apa enggak? Bisa apa enggak? Enggak. Oh, nadanya berapa sih? Nada kamu aja, nada kamu, nada kamu. Nadane. Sini Rodin, sini Rodin. Sing. Apa? Lah, kurang Ya semono kuwi, ya semono kuwi. Ref coba. Sawangen kae sawangen Din. terop Lah lah. kok terop ngono. Lah apa? Kata-kata Salah ini. ngarepmu kleru. Lah piye kata-katane? Ngarepmu kleru. Ulan Opo rakiro. aku lho. Piye? Opo aku kurang gati. Terus Opo aku iki kurang sayang. Mikir bojone, mikir belanjane. piye to bocahne? Bagi Lagumu lho kuclok kok Tekan lagu kuwi ta? Piye to lagu? Jalan percaya ya kuwi ancen saire ya Mbak Kok iso Yosi. lagune kuwi to? Apa Ayo. aku kurang gati? Asik. Apa aku iki kurang sayang? Mikir belanjane. Ini keyboardmu sing kleru. Kuwi keyboardmu ki bojo loro.
Wah, kibot malah nyalahke kibot. Sik ora usah kibot anu bas karo kendang. Bas karo kendang. Anu bas kibote ngene Mas, tanganmu ngene Mas, tukang kibot Mas. Ya wis ngono. Wah, anu bas karo kendang tok. Bas karo kendang. Yo kibot Jawa Tengah dadi bojo loro isone. Bas kendang karo anu iki. Bunang. Wis. Ayo. Apa aku kurang jati? Apa aku iki kurang sayang? Lagi lho Mas, ya ta? Mikir gemerebek kleru sik saiki anu kendange meneng bas karo bas tok oh iya kendangamu kendangan bojo loro bas karo kenong ayo apa aku kurang jati asik bener iki iki kurang sayang pas bener iki mikir sik ora usah bas meneng apa kenonge tabun sitok anu kempiang tok rasa loro kenonge iki sing gare gemerebek ning kuping iki lho oh jebol base Bas iki base Jawa Tengah to Bas Jawa Tengah ayak lagune bojo loro oh iya iki nek kenong loro ditabuh gemerebek lho Jal iya kenong sitok apa aku kurang gati lagi lho mlaku enak larase apa lagi larase iki kurang sayang lagi lho enak ya es tung ape setan lha iso kaya ngene tangtung dhewe wong sing kleru iki cangkemku lho goblok karo arek ayo jajal oh ayo wah aja kleru iya kamu dulu opo aku kurang gati opo aku iki kurang sayang stop piye masuk Hebat. Pol masuk tok Kolaborasi musik dan gamelan. Masih bareng bersama Nyu Parapa. Kilo Cakra gini Mas aku. Masih bersama Cakra ning Rata. Iya. Lagune tulisan apa? Goleki biasa nenek ning kono enggak. Apa? Ora enek. Cakra ning Rat dari kota Kancane bersama Goni. Enek sego mesti muni. Kowe iso ngomong ngono kuwi. Yuk. Samangan dados.
aku sing mimpin. Yo apik sing ngendang mergo sing ngendang kuwi. Mboten, kula sing mimpin, Bos. Oh iya iya, heeh. Apik. Madita luar biasa kendangane. Kolaborasi musik karo gamelan wae. Dadi nek wayangane pancen penake lagu-lagune yo tetep gamelan tetep muni. Leres, Bos, leres. Dadi ora terus nyisih ning campur sari ning gamelane tetep. Yo eman-eman lho. Betul betul. Campur Sil? Ya siap. Tawon ana tupe. Lah terus lakon ana bajute. Leres, leres, Bos. Monggo lagu-lagu bacutke nggon goro-goro ya. Siap, Bos, ngaturaken monggo derekaken. Aja mulih sik ya. Mboten. Kula menika badhe to wingi badhe dahar kula. Wah. Ya apa duwehi kowe ngomong dari. Heeh. Lakon pesenanjan saking kagungan kersa Wisang Geni Rabi. Oh, ngoten. Oh, sae niku. Wisang Geni Rabi apik. Adegan menegangkan yang adegan terakhir. Nggih, niku SpongeBob musuhe. Wis ngapa SpongeBob kuwi? Wisang Geni ana SpongeBob.
Ini sing pundi? Sing adegan sing pundi, Mas? Master Bean. Adegan terakhir itu pas engko mungkari 5 yuta sing tak tampa iki menegan. Liyane wis rampung lunas. Alhamdulillah. Iya. Cawe sesaji mundak napa duka. Gandane kang sangar gaduh